Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La hadrat ruhi nabina al-mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabi wa azwaji wa duriyati wa li baiti ajma'in wa ila arwahi jamil awliya wa syuhada wa sholihin wal malaikat al-mukurubin wal karubin wal ulama'ul amilin wal muhaqin wa sallifin wa syarikhin husun mu'allif wa musannif hadhil kitab lawmul fadihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Abana wa umadina ajdadina wa ajdadina wa syaikhina wa amwatina. Wa ila arwahi jami'il qubur muslimat wal mu'minat. Lamul Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu utawi dawuh asali satu kang kaping 3 asalasuna lan 30. Nggih niku. Iku an Ibnu Abbasin den critakaken saking Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Annahu setune Ibnu Abbas iku kala dawuh sapa Ibnu Abbas dawuh ngeten. Az-zuhdu utawi tulisan zuhud iku salah satu akhrufin ana telu pira-pira huruf. Zayin rupane za wahain lan ha wadalin lan dal. Fazza mongko taiza iku zadun sangu. Iku zadun sangu lil ma'ati krono ginawe akhirat. Ailil akhirati tegese krono ginawe akhirat wa huwa halautaizatun lil ma'ad iku taqwallahi taqwa utawa wedi maring Gusti Allah taala. Wal ha'u taiha iku hadyun ngambah litini maring agama aisuluku torikin tegese ngambah atau melaku ing dalam dalan yusilu kang iso nekaaken opo torek ilat torikoti maring dalan al muhammadiyati kang bongso muhammad. Wadalu utaidal iku dawamun ngelanggengi alat to'ati ing atase to'at. Nah, niku kirata basane zuhud niku ngoten niku. Nek dipun udhari saking dawuhipun Ibnu Abbas bahwasanya zuhud az-zuhdu niku wonten 3 huruf singkatane nomor 1 za, nomor 2 ha, nomor 3 dal. Nah, terus zak iki maksude piye? Dadi wong niku nek zuhud, ya ngoten iki terusan. Fazza mongko taiza iku zadun golek sangu lil maati krana akhirat. Dadi orang itu kalau ingin menjadi orang zuhud selalu mencari biaya-biaya untuk perjalanan akhirat. Nah niku temriki dipun sebutaken ailil akhirati wa huwa taqwallah. Sangu bekal-bekal kangge perjalanan akhirat niku namung diringkes takwa utawa dimaring Gusti Gusti Allah. Tiang niku nek pun duwe sifat wedi kalih Gusti Allah dohiron wa batinan badhe tindak napa mawon tindak tandukipun niku dipun tata niat krana Allah. Ha niku zuhud niku wonten niku. Artosipun
Zuhud niku segala tindak tanduknya itu dipun niati kage sangu akhirat. Niku zuhud. Walha hadyun lidin. Jadi ketika kita menika kelingan makna zuhud, jae ngoten niku, hae terus napa? Ngambah agama utawa nglakoni penggawean-penggawean ingkang dipun anjuraken agama. Sing napa dalan kala wau saged nekakaken dumateng lelampahan-lelampahanipun ingkang dipun lampahaken kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli alaihi wa sallam niku nggih. Nek muni selawat sing banter mawon ganjaranane mundak gedhi niku. Usaha estu niku. Jadi zuhud sing hak kapan muni zuhud berarti kelnek hae kelingan lelampahan-lelampahan niku adalah harus napa? Melok-melok dalan-dalanipun ingkang dipun anjuraken Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wadalu adapun dal bagaimana singkatane Pak? Wadalu utai dal iku dawamun terus menerus ala taati ing atase taat. Niku nek dale inggih punika napa? Selalu dan selalu melakukan taat kepada Allah. Nah niku namine zuhud. Abot wong zuhud niku abot. Ya dipelajari saithik-ithik lah. Wong barang-barang sing gak ono ganjarane. Barang-barang sing mubah. Niku nek diniati takorup tenggene Gusti Allah malih oleh ganjaran. Contoh kita niko nek siang ngantuk terus turu. Niku nek dipun niati aku tak koilulah engko nek salat duhur ben seger ben kuat zikir niku turune nggih mun angsal ganjaran. Niku termasuk juga pun bab-bab zuhud niku masuke teng mriku niku. Merko napa? Segala perbuatan niku dipun arahaken dumateng takwa tengene Gusti Allah kangge sangu akhirat. Bismillahirrahmanirrahim wal maqalatu utai dawu arabiatu kang kaping pinter iku sekawan wasalasuna lan 30. Dawuh-dawuh sing kang kaping 300 sekawan iku kala dawuh sapa Ibnu Abbas fi maudhi'in ing dalem panggonan akhara kang weneh. Niki nggih dawuh Ibnu Abbas ngudari kata-kata zuhud malih. Dalam tempat yang lain ketika Ibnu Abbas memelontarkan sebuah dawuh niku zuhud ingkang kados teng inggil niku wau. Lah niki dalam sebuah tempat yang lagi pihak beliaunya mengatakan az-zuhdu utawi zuhud iku salah satu akhrufin telu pira-pira huruf. Jadi zuhud niku ada tiga huruf padha karo kemeng azza utai za iku tarku zina. Niki nggih. Jadi nek sampean pengen zuhud pertama kali dieling-eling huruf za apa singkatane azza utai za iku tarku zinati tinggal maca. Tinggal papa pepaes. Niki nggih. Yo maca iki piye umume lah. Pokoknya umume ae. Nek umume niku jenenge ora maca. Apa neng langgar ngeten iki ya umume ya ya mrih pantese. Nggih. Aja begitu tebel-tebel ya jangan begitu tidak tebel. Berarti sedang-dang saja niku lho nggih. Aja sampai bayuh pacakane liru-liru jangan sampai gitu. Jangan-jangan sampai beo hambune apek jangan sampai ngono kuwi nggih. Niku termasuk zuhud. Dadi tarku zina. Dadi di samping singkatan-singkatan zuhud niku wau takwa temen Gusti Allah yaiku taipun niku dipun singkat tarku zina ninggal pepaes utawa ninggal maca aja nemen-nemen. Yus pantes lah pokoknya. Lah hae apa? Nek niku wau hadyun lidini nek sing tem mriki niki wal ha utawi ha iku tarkul hawa
ninggal kesenengane hawa nafsu. Jadi kepinginan sing gak ono gunane iku aja dituruti. Niku termasuk sebagian juga zuhud. Ay makbubatin nafsi tegese kang den senengi nafsu. Kuatah sing disenengi nafsu niku kuatah sanget nggih. Poneh wong-wong sing wis kados kula panjenengan iku nafsune mundak gedhe. Napa penjaluane yo mundak gedhe. Wis duwe mobil, ngoten niku kadang-kadang mobilku wis elek iki ketok wis kudu ganti maneh. Niku nggih nafsu. Jane mobil niku nggih tasik kenging kangge wirawiri. Niku termasuk nafsu ya. Klambi durung patek elek. Didol diganti sing luwih apik. Niku nggih kebacut niku nggih. Ngene niku nggih nafsu malah ngoten. Enten to mriki? Adol klambi ngenten. Bismillahirrahmanirrahim. Wadalu utaidal iku tarku dunya, ninggal dunya. Nah itu zuhud angel pokoke. Siji, nah sama nek pengen duwe kelas zuhud gak oleh maca. Nomor loro, ning kono gak oleh nuruti kesenengan sing gak ana gunane ning agama. Nomor telu, ning kono kuwi kon ninggalno dunya. Dunyane apa to dunya? Niki lho nggih. Kon ninggal dunya apa kon wuruki ngono piye? Sak tinggal dunya aku tak gawe lowangan ben diwuruki. Mboten. Temriki niki sing dipun wastani tinggal dunya min sanail khalqi nyatane saking den lem makhluk. Berusaha nek dilem kancane ora seneng. Berusaha iso napa mboten kira-kira? Mboten iso. Angel. Wong niku ndelalah nggih. Niku nek dilokno niku nesu. Berarti gak patek zuhud. Nek dilem bedodok. Ha niku jane iso ninggalno niku lho masyaallah nggih. Saman kuat pemikirane niku. Lah niki. Dadi sing diarani zuhud dal sing nomor telu yaiku tarkudunya iku adalah meninggalkan pengalam-pengalam bonone makhluk. Wa minat tanaumi lan ngalap enak-enakan. Cobi. Jadi wong ninggalno dunya iki nomor siji nek dilem gak seneng. Upama wis pembicaraane arepe ngelem awake dhewe ngono ngalih ngono ae. Nggih. Terus ning kono ki mangan kok rada enak titik tinggal. Ya iku njajal niki sampean pengen zuhud ora? Dadi sampean niku nek pengen zuhud sing terakhir niki napa? Tarku dunya ya kuwi tinggal pengalembonane menungso, nomor loro ninggal enak ninggal nikmat. Kapan perkara dipangan wis mulai nikmat? Tinggal. Jagongan karo kancane mulai nikmat, ngalih. Piye kira-kira niki? Lah mlane niku jenenge zuhud ngoten niku. Terus watawasuilan ninggal gawe kanjamin tawasuilan ninggal gawe kajembaran fil maakili ing dalam panganan wal masyaribi. Lan pira-pira inuman wal malabisi lan pakaian wal masakini lan omah. Dadi temriku niku sing jenenge tarku dunya ninggalno dunya jek butuh dunya tapi sak kajate ae. Nggih. Nek dilem wong mangan duwe kenikmatan saitik ditinggal, panganan yo aja akeh-akeh, ngombe yo aja akeh-akeh, pakaian yo aja apik-apik, omah yo aja apik-apik. Jajal piye? Ih, mboten sakit nggih. Lah mulane niki lho. Niki nek kita niku kira-kira nek diwehi pangeran niku barang ora akeh. Saman kelingan zuhud ae. Oh, zuhud iki rasane kaya ngene iki ya tibake. Upama langgar kados ngene iki zuhud napa mboten iki kira-kira?
Yutopo ora gitu. Muda gede, muda gede. Iki mung wis arepe tuku tanah niki. Nek piye to jane iki? Nggih. Mboten napa-napa. Nek kangge ke sangu akhirat insyaallah niku jenenge mboten fundul nggih. Sae bondo niku masya akeh kaya apa iku nek kanggo akhirat, kanggo kebaikan niku mboten namine fundul. Bismillahirrahmanirrahim. Dados ngoten niku. Wong zuhud niku sampai ngoten niku ni dawuhe wong biyen. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu taidau al khamisatu kang kaping 5 wasalasunalan 30 iku an Hamidin den critakaken saking Hamid Al-Laqaf kang bangsa Laqab rahimallah. Ana usune kelakuan iku atawus tumekahu sawanu ing Hamid sapa rajulun wong lanang. Fakola mongko dawu sapa rajul lahu maring Hamid ausi paringa wasiat panjenengan ni ing ingsun ae bima tegese kelawan perkara-perkara yang fauni kang iso manfaati apa mani ing ingsun fitdini ing dalem agama niki dawuh sing kangge pimpinan niku 35 niku dipun criyosaken saking Hamid Al-Laqaf suatu ketika beliaunya niku dipun sowani kalian tiang. Nah, tiang ini ku matur ngeten iki, Mbah Yai Hamid, kula jenengan tuturi. Nah, nek biyen ngoten niku. Dadi biyen niku wong niku mara tenggene kiai, kula jenengan tuturi. Ngoten niku. Nek saniki terus pundi? Mbah Yai terus pundi kula amprih ndonga angsal dhuwit kathah niku terus pundi? Bedane niku. Nggih ngoten. Nek monggo niki nek tenggene kiai diculne ngoten niku. Yai kula nyuwun sewu, kula jenengan tuturi niku. Sampeyan tun jenengan tuturi kali perkawis-perkawis sing manfaati tentang agama. Lho bali-bali agama. Faqala mongko dawuh sapa Hamid Al-Laqaf ij'al lidinika ghilafan ka ghilafis suhufi. Ij'al dadekno sapa sira lidinika maring agama sira dadekno ghilafan ing kantong. Kagilafis suhufi kaya dene kantongane pira-pira lempiran. Wa wa hale utahe ghilaf iku ma barang-barang yasunu kang iso ngreksa apa ma hu ing suhuf anidanasi saking reget. Pertama kali wasiate ngene. Lele agamamu iki paribasane dadekno samak uta dadekno kantongan sing iso njaga saka reget. Artine pundi? Niki nek dipun pikir. Agamamu iki dadekno perkara sing paling depan. Ketika kita ini mau melakukan sebuah dosa, kelingan agama, ora sih itu. Jadi apapun yang terjadi, temriku niku pertama kali sing maju kudu syariate agama dhisik. Mlaku sak mlaku niku syariate agama sing dimaksud dengan ij'al lidinika ghilafan ka ghilafil suhufi. Moskapno suhufi. Isbok pokoknya ngoten niku. Kila den aturaken lahu maring Hamid dipun tanyakan kepada Kyai Hamid ma ghilafuddin. Ma iku apa ghilafuddin utawi kantonge agama. Mbah Yai napa sing dipun maksud kantonge agama. Bismillahirrahmanirrahim. Fasyariatu mongko utai syariat min haisu innaha saking sekirane utai syariat iku maujud iku tuto uden toati apa syariat iku tu sama den arani apa syariat dinan ing agomo. Nah, syariat sing dipun lampai tiap hari niku naminipun agomo. Dados maksudipun
kangge ngresiki njogo ben ka awake dhewe niku reget secara lahir batin niku sing dipun lakoni syariat agama ben dadi samake awake dhewe urip niku agama niku wasiate Kiai Hamid Al-Laqof dipun suwuni tutur kalian seseorang wonten niku. Wa min haitsu innaha tajma'u tusamma milatan. Wa haitsu innaha wa min haitsu innaha lan saking sekirane utawi syariat iku maujud iku tajma'u iso ngumpulaken apa syariat iku tusamma den arani apa syariat milatan ing aran agama. Ha ngoten nggih. Dadi tempriku niku kuwabeh syariat iku diarani agama. Wa min haitsu innaha yurja'u ilaiha wa min haitsu innaha lan saking sekirane utawi syariat iku maujud iku yurja'u den balekaken apa nggih iku yurja'u den balekaken den baleni apa ilahi syariat iku tusama den arane apa syariat den arane madhaban ing madhab. Jadi artinya bagaimana? Dengan sekira syariat itu ditinjau untuk kembali kepada syariat itu namanya madhab. Jadi kados kula panjenengan sedaya niki kalau ada apa-apa kita kembali kepada syariat kita. Jadi marjeknya artinya jikalau ada sebuah masalah dipun kembali kepada syariat-syariat kita maka itu namanya madhab. Jadi orang itu tidak bisa untuk tidak bermadhab. Jadi mbuh sampean madhab Syafi'i, mbuh madhab Hanafi, mbuh madhab dan seterusnya. Bismillahirrahmanirrahim. Niku ngoten niku keterangan di luar dawuhipun sinten? Hamid Al-Laqof. Dadi putu Hamid Al-Laqof dipun tangleti kilalahu maghilafuddin. Mbah Yai Hamid nopo to termasuk samae agama qolalahu. Qola ngendika sapa Hamid Al-Laqof lahu maring rajul. Ghilafuddini utawi samae agama utawa kantong rupane agama iku tarkul kalami ninggal guneman. Nggih. Dadi benteng-benteng sing iso melindungi kita yaitu berupa agama niku disingkat diperes disimpulno temriku kalih Kiai Hamid Al-Laqof tarkul kalami iku tarkul kalami ninggal guneman ilama kejaba perkara-perkara labuda kang harus apa minhu ma. Jadi singkatan-singkatan agama niku wau siji temriki ning ngeten. Kowe agamamu dadekno kantong kanggo napa namine nggih? Jaga-jaga ben gak reget. Niku napa kantong rupa agama niku? Ya kuwi gak usah ngomong kecuali perkara sing kudu diomong sing manfaat donya akhirat. Niku lho. Asline wong niku nggih ora usah kakean guyon, ora usah kakean koyah, ora usah kakean apa-apa. Slamet. Tek wong niku wibawa mestine gak kakean omong niku. Nggih. Wa huwa hal utaima iku ma barang-barang layak sulukang ora hasil apa al maksudu kang perkara kang den sejo min umuri dunya saking perkara dunya ila bihi kejaba kelawan nganggo ma. Dadi ghilafuddin temriku niku termasuk meninggalkan kata-kata atau meninggalkan guneman kecuali kata-kata yang harus dilepaskan untuk meraih sesuatu perkara agama utawa dunya. Lah nek gak omong terus piye no? Mulane omonge aja gak enek gunane. Ndopok-ndopok niku disudo kabeh nggih. Lho ngaji niku nyun sewu nggih, kan enek gunane. Tapi jenenge ngaji niku sak jam pun kesel. Kesel. Niki kan duka enten sak jam duka wonten pun kesel ngoten niki. Tapi nek jenenge ning warung Kang. Niku jagongan niku kalih kancane niku. Ayo ngopi. Suwengi mbethetek niku lho lagek mulih kok kuat ngoten lho. Lah niku cara kira-kira digawe wiritan ngoten terus bunti kira-kira. Lah mulane tembrike niki
kesalahan-kesalahan sing fatal niku biasane saka kakehan omong. Nggih, maune omong-omongan api-apian rada suwi, rada suwi, rada terus padu. Lho ngoten niki. Nggih mboten? Nggih, mergo kakehan omong. Mulane tembriki niki Hamid Al-Laqab ken nuturi panjenenganipun rajul sijilah sampean tak peseni aja kakehan omong kecuali omong-omong sing migunani kanggo perkara dunya utawa agama. Kala dawuh sapa Sulaiman alaihi salam Sulaiman alaihi salam au Luqmanun utawa Luqman. Ini dawuh niki wonten dawuh saking Sulaiman utawa Luqman niki sing ngendikaken masih mamang Kanjeng Nabi Sulaiman atau Luqman. Tapi dawuh niki ngeten. Idza kana nalikane ana apa al-kalamu guneman iku min fidotin saking kejadian saka perak. Jikalau kalam itu diibaratkan perak, artinya kok kalam iku mbok da katakanlah kalam itu seperti perak dalam harganya, maka kana mongko ana apa asukutu ora omong iku mindhapin saking mas. Jadi ketika guneman iku kejadiane saka perak ya ana gunane dan seterusnya. Itu adalah diam napa? Berarti terjadi daripada emas. Ngomong sing gak patek enek gunane. Katakanlah jenenge ngomong iku ning kene iki kok diibaratkan perak, maka diam tak berbicara iku adalah emas. Larang di perak karo emas. Larang emas, tapi mendino ngasilno perak. Nak ngomong ayo golek perak ae ayo ngomong. Ini kan alhamdulillah nggih, kadose wong wedok-wedok nek wong ngaji wis rada meneng nih, biasane omong ngoten niku. Biasane tapi. Wal makna utai maknane iku idza kana al kalam fil khairi kal fidoh hasanan kana kana as-sukut anisyar kadzabab fil husni. Nah, ini ditafsiri artinya ngeten nggih. Wal makna utai maknane dawuh Sulaiman au Luqman iku idza kana nalikane ana apa al kalamu guneman fil khairi ing dalam masalah kebagusan iku kal fidoti kaya dene perak. Artinya jikalau berbicara tentang kebaikan iku diibaratkan perak masalah kebaikane, maka kana mongko ana apa asukutu meneng anisari saking Allah iku kadabi kaya dene mas fil husni ing dalem baguse, maka diam dari sesuatu yang tidak baik itu ibaratnya harganya seperti mas atau seperti mas ing dalem baguse. Niki maksudnya ngene, sampean monggo bicara asal bicara itu ada gunanya, itu ibarat harga emas paribasan ngono. Tapi sampean kuna ana wong ngrasani wong menengo ndang ngalih niku ibarate kaya oleh ibarate iku harga emas. Mulane semakin larang semakin abot. Nggih. Wong niku wis dadi kelakuan kaya ngene. Kapan nenek wong ngomong-ngomong-ngomong jujuk ki ngrasani wong. Niku nek arepe ngalih no wabuat ngoten lho. Kingko aku ngalih ndang nyinggung gayane ngono tapi yo mbumboni micin tumbar tempe bosok niku terus diraduk dadi wenuak no rasane niku. Niku enten pirang-pirang jam gak warek-warek ngoten niku. Tuh, niku nggih nek sampean purun ngalih gak omong blas terus mengutarakan wajah yang tidak baik ketika membicarakan kejelekan orang lain iku diibaratno kebaikannya seperti emas. Sanggup napa mboten kira-kira? Masya Allah nggih. Nah, sekarang wasakitu utai wong meneng fil haqi ing dalam perkara hak iku kan natiki kaya dene wong kang ngomong fil batili ing dalam kebatalan. Dadi enek perkara kemungkaran kuwi kita ini diam saja itu ibarate awake dhewe kaya dene berbicara di dalam kebatilan. Ana wong rasan-rasan ning kono kuwi awake dhewe menengae ora diloroi berarti awake dhewe melok-melok
Lho, ngoten niku angele ngoten niku. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Temriku niku napa? Nomor 1 tiyang niku wasiate awake kon ndang kon namengi utawa kon dampingi karo agama, yaitu syariat-syariatnya. Ya. Niku wau, siji wasiate nomor 1 ora oleh ngomong kecuali sing diperlokno. Niku wasiate sinten niku wau? Hamid Al-Aqaf. Bayai kula niki sampean tuturi masalah agama sing manfaati dengane agama kula. Ya Kang, nomor 1 ngene ya, gak usah patek omong kecuali perkara sing kudu diomong. Watarku dunya nomor 2. Watarku dunya lan ninggal dunya minal amtiati nyatane saking pira-pira bondo ilama kejaba barang-barang labuda kang wajib apa minhu ma wa huwa mala taksulu al hajat ila bi wa huwa utai mala buta minhu iku ma barang-barang la taksulu kang ora hasil apa al hajatu kebutuhan dadi kebutuhan ila bi kejaba maniku wau. Sing nomor 2 wasiatku ning karo kowe jul tinggalen dunya. Lho niki bolak-balik kon ninggal dunya. Tinggalen dunya yaitu bondo-bondo iku tinggalen kabeh kecuali perkara sing wajib. Artinya apa? Mala taksulu al haja ila bi yaitu harta-harta yang bisa memenuhi hajat. Ya hajate apa? Ya jaman saiki umpama saiki anake 10 umpama, nggih. Ya golek bondo engko kanggo ngragati anake sekolah utawa mondok. Golek bondo engko kanggo ndandani langgar asoke. Amin. Iku ya dudu termasuk duduk kategori bondo. Golek bondo engko kanggo urunan tuh ngambakno tanahe langgar asoke. Enggak apa-apa yo anke. Tenan beramin iki. Amin niku nek tekan jero insyaallah anu mandi. Tapi nek mergo isin ora muni amin yo mbok. Lah niki nomor 2 nggih dadosipun wasiat-wasiatipun sinten niku wau nggih. Hamid Al-Aqaf nomor 2 tinggalen dunyamu. Kecuali perkara-perkara sing iso netepi utawa iso memenuhi hajat. Tapi hajat-hajat ojo. Lah aku durung tuku trek piye aku hajat trek barang ora ngono kuwi ngeten. Terus malih wasiat sing ketiga adalah watarku mukholatotin nasi lan tinggal nyampuri menungso. Ilama kejaba barang-barang labuda kang wajib apa minhu ma. Temriku niku gak usah kakean awor menungso kecuali perkara-perkara sing harus. Lah amor menungso sing harus iki piye? Ya perdagangan, pertanian, perutangan, nggih. Niku wajib kabeh harus nek gak karo menungso ya ora iso. Lah sakniki terus pundi nggih? Wong kabeh iki kena penyakit WA kabeh nggih. Ngeten niki pomo susume ngaji ngeten iki dipoto mak jegreng kok diweano ges. Ngene terusan. Engko nek dikenekno ngene ya nawes. Wis sembola jaman saiki dipikir dhewe nggih. Dadi tarku mukhalatotinas ilama labuta minhu niku termasuk ninggalno awor-aworan menungso kecuali yang harus awor. Yang harus awor iki piye? Wa wa hale utai mala buta minu iku ma barang-barang layak sulukan ora hasil apa almatlubu perkara kang den purih ilabi kejaba ma, yaitu kita ini napa awor-aworan menungso niku mergo napa ada hajat yang harus dicari. Lho ngoten niku nggih. Terus sakniki dipun terangaken nas itu apa manusia itu wan nasu hale utai menungso iku tangkosimu dadi kandum apa nas ila arbaati aksamin maring papat pira-pira perkara. Dadi menungso iku kabeh sak donya iku dibagi ana petang perkara, petang golongan, petang panduman.
Kama kaya keterangan kala ukaun sedawa kening mas sopo sayidi kucing sun Abdul Qadir Al Jailani rupane Abdul Qadir Jailani kudisasiru. Ya. Dadi menungso niku dipun bagi wonten patang perangan utawa patang bagian. Satu rajulun rupane wong lanang lalisana kang ora ana lisan iku maujud lau kedhuene rajul wala qalbalan ora ana ati iku maujud wa huwa al asi al napa niku ghoin nggih ghoin apa ain ghoin niku wa huwa hale utawi rajul lalisana lah wala qalba iku al asi wong kang maksiat al ghurru kang kabujuk al napa niku goni napa gobi ba al gobi kang goblok. Jadi pertama kali wong niku dibagi papat neng sing nomor siji ya kuwi wong sing randi pendapat blas nggih wah kowohno atine ra ana apa-apane blas yoan yaitu siapa orang yang maksiat yang tertipu sing goblok. Jadi wong senengane maksiat terus rumasane gak maksiat mergo napa goblok. Lah kalau ada orang yang semacam itu wis ngilmu gantuwe atine kaya ngono kuwi atos pisan senengane maksiat ora ndek ngilmu pisan bagaimana fakhdar antakuna minhum fakhdar mongko wedya sapa sira antakuna yen to ana sapa sira iku minhum saking rajul lalisana wala qalba. Jadi wong sing gak duwe pendapat sing bener atine ya ora enek apa-apane ngeblong-blong nek wong kaya ngono kuwi takutlah untuk menjadi anggota-anggota atau bagian orang-orang tersebut. Berarti wong sing gak manfaati niku timbulin apa gak duwe ilmu blas. Wong niku nek gak duwe ilmu wis mesti nabrak-nabrak iki salah utawa ora salah mboten sema mboten sembarang. Wala takum lan aja jumenengi sapa sira fihim ing dalam nas. Kenapa? Fa innahum krana setune nas iku ahlul adabi ahli den siksa. Wis belas wajah ireng busem ra tau salat, ra tau wae pendapat apik belas enek wong maksiat ya wis gak krasa, maksiat ra maksiat gak krasa. Lah jangan sampai kula panjenengan sedaya termasuk golongan tiyang mengaten niku. Kenapa? Fa innahum ahlul adab. Karena mereka itulah nanti yang penduduk-penduduk neraka. Niku satu bagian. Wa rajulun lan wong lanang lahu iku tetep kedhuene rajul lisanun utawi ana lisan. Tapi bila qalbin kelawan tanpa ati. Yang kedua, rajul atau sok seorang yang mempunyai pendapat bisa bicara tapi hatinya kosong. Piye? Fayang tiku mongko gelem ngomong, iso ngomong sapa rajul bil hikmati kelawan ilmu hikmah. Yang kesekian kalinya, yang kedua adalah seorang yang pandai berbicara tentang ilmu hikmah apapun, nek ngomong koyok yoyo. Oh. Tapi walayak malulan ora gelem nglakoni sapa man biya kelawan ilmu hikmah. Wenak nek ngomong ngaji po wenak tapi belas ra gelem ngaji nglakoni ngaji ngajine ya da'u annas ila Allah ya da'una padha ya da'u ngajak sapa rajul annasa ing manusa ila Allah maring ibadah Gusti Allah. Beliaunya juga mengajak semua manusia untuk beribadah kepada Allah tapi wa huwa khali utai rajul iku ya firru lumayu sapa rajul minu saking Gusti Gusti Allah. Wonge po winter ngaji ya po winter maca kitab pinter maca sembarang pinter omong-omongan karo wong ya menggiurkan jan sangat menggiur menggiurkan. Nah, dia juga mengajak semua manusia untuk ke jalan Allah tapi dia lari dari apa yang dikatakan tidak pernah mengerjakan. Nah, ngono lho ya. Lah terus piye sikap wong sing koyok ngono kuwi mok ngomong tok ora gelem lakoni maka fa'abait minhu fa'abait mongko ngedohono sapa sira minhu saking rajul li allayah tofa supaya ento ora nyamber sapa rajul ka ing sira bila dzilisani kelawan
manise kata-katane rajul fatuh riko mongko sebabe dat ngobong apa lisan ka ing fatuh riko ka mongko sebabe ngobong ka ing sira apa naru maasihi pira-pira geni rupa maksiat atau maksiat kang den serupaken geni maksiat rajul kang den serupaken ke geni wayak tululan mateni ka ing sira apa natnu qalbihi basine atine rajul. Jadi rajul sing kedua sing terbagi empat yaitu orang-orang yang mempunyai ilmu tapi hanya di lisan saja, tidak mau mengamalkan ilmunya. Mereka juga mengajak kepada manusia untuk beribadah kepada Allah, tapi beliaunya itu lari daripada hukum-hukum Allah, tidak mau melakukan ilmunya. Sikap kita, jauhilah orang tersebut supaya kita tidak tersambar karo enake omongane. Terus piye? Weh, terus manut mergo saking omonge penake kita niku manut. Wis ora karo-karan manute. Nggih. Terus kalau kita sudah manut, nggih, tertipu utawa napa namine terbuai karo kata-kata manisnya. Terus nek piyambakipun nglakoni maksiat, oh iya bahayae ke ya gak popo nglakoni ngono kuwi. Terus awake dhewe terus apa melok me, melok-melok. Itu yang dimaksud dengan li'alla yaktofa, biar tidak tersambar dengan manisnya kata-kata, sehingga apa? Narul maksiat, api kemaksiatan tidak membun apa? Api kemaksiatan tidak membakar kita. Loh, lenek wis kita anggap orang yang seperti itu orang hebat, otomatis perbuatan-perbuatan yang tidak persis kata-katanya itu terus awake dhewe ki ndelok wis tertarik terus akhirnya beliau melakukan maksiat. Oh, maksiat ngono kuwi ora apa-apa. Mergo napa? Melok-melok kata-katane, kata-katane wis pinter wong pinter tapi perbuatane gak cocok karo ilmu-ilmune. Iku kon ngedoi. Karena apa? Nanti basine atine akan membunuhmu. Membunuh maksudnya piye? Keimanan-keimanan kita utawa ning kono ki awake dhewe arep ago adoh saka ago agama. Ngoten niku nggih wonten. Wonten ta nggih? Enten mboten? Ngantuk ta pisan? Ditakoni gak nyauri iki. Kula njajal sampean ngantuk po ora ngono lho iki. Bismillahirrahmanirrahim. Mboten enten jajane niku. Jadi pangan, gak apa-apa. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Itu adalah rajul yang keberapa? Kedua. Terus warajulun lan warajulun niku wau. Warajulun lan wong lanang lahu iku tetep keduwene rajul kolbun utawi ana ati. Ning atine iki apik. Tapi bila lisanin kelawan tanpa iso ngomong, iso pidato. Ada orang yang hatinya penuh dengan ilmu tapi tidak bisa mengungkapkan. Itu adalah rajul yang ketiga. Siapa dia? Wawa hale utai rajul lau kolbun bila lisanin iku mukminun wong mukmin sataro kang wis nutupi hu ing min sapa Allah Gusti Allah an kholqihi saking makhluk Gusti Allah. Wa basarahu lan merohaken sapa Gusti Allah ing rajul bi'uyu binafsihi kelawan celane awak diwini rajul wa nawwara lan madangaken sapa Gusti Allah qalbau ing atine rajul wa arrafa lan merohaken sapa Gusti Allah hu ing rajul wa ila mukhalatatin nasi ing bahayane awor-aworan menungso wa sukmal kalami lan olone kalam. Fahada mongko utai rajul iku rajulun rajul waliya waliullah. Ha, rajul waliullah rupane wali wali nek gak setimanane pokoke iku waliullah ngono wae. Sing ketiga adalah rajul yang hatinya penuh dengan ilmu. Tapi beliaunya tidak bisa mengungkapkan. Kon ngaji ning umum yo gak iso. Kon maca no kitab yo moh. Ya gak iso memangnya, gak iso ngobrol.
kapan ngobrol ngono iki kon mbayai niki jenengane gak iso aku wis gak iso kon kampanye yo gak iso tapi jerone penuh apa penuh ilmu siapa dia adalah orang mukmin yang Allah menutupinya dari hamba-hambanya tetapi Allah memberikan pengertian memberikan kawruh karo celane awake dhewe bendina rajul ku sing dipikir celane awake dhewe gak tau mikir celane wong li tur atine diberi kepadangan karo rajul diwe karo Gusti Allah atine dipadangkan sak padang-padange wa arrafahu dan Allah memberikan pengertian terhadap rajul memberitahu tentang bahaya-bahayane awor menungso lan olone ngobrol jadi pomo dek ngobrol niku lho nggih mesti dadi paten sing dielek-elek kuwi sing diantemi ya kuwi bolak-balik pomo ngobrol tapi ya sing guyu-guyu tok ora males tilokne ya ora males fadha rajulun waliyullah nah itulah rajul waline Gusti Allah ayo mafudun tegese kang direksa fisitrillahi ing dalem ayomane Gusti Allah atau tutupin Gusti Allah wal khairu mongko utai kebagusan kulal khairi yo sekabehane kebagusan iku indahu ana rajul nek enek wong pinter jerone pinter tapi gak iso ngomong ning kono sing dipikir awak dusane awake ae gak patek kumpul menungso gak patek omong lha nek enek wong lanang kaya ngono kuwi piye ning kene iki dikatakan semua kebaikan itu sudah dimiliki rajul maka fadunaka mongko ngalapo sapa sira wa muholatau tahulan napa ngewor-ngewori rajul wa khidmatahu lan ngladeni rajul payuhibbu mongko demen ka ing sira sapa Allah Gusti Allah nek wong sing kaya ngono kuwi mang cedekono campurono ladenono Gusti Allah arepe seneng karo sampean dadi nek golek kiai niku aja kakean cangkem ngonten niku modele nggih lha piye golek kiai sing wayah duha salat terus wayah napa namine salat sunat wayah Senin Kemis yo poso yo meneng yo ora patek ning warung kumpulane gak patek akeh nggih kiai saniki kiai mutawarungan nggih seneng nek gak mutawarungan gak keren saiki dari warung ke warung hidupnya ngoten nggih nah niku nek gak gelem ngoten niku ngerti mergo kiai iki aku engko nek amor kae nek salah piye aku engko paling omong nek kepleset piye lho ngono kuwi lho kiai sing model ngoten niku niki petunjuk bangke kula panjenengan nek golek kiai ngeten niki niki kan masuk YouTube nggih mboten purun ngeten niki kiai ngeten niki nggih tak gelem kuyo gak youtuberan wis ora pokoke niki duwe langgar ngubutia deres menek diundang kondangan tanggane ya teko kon ngimami kon pidato yo gak iso kon donga kadang-kadang yo gak patek di yo gak patek dikongkon donga tapi niku pinter manggo biasane ning jobo nggih berkate cilik nek enek kiai delok enek pura kiai model kaya ngono kuwi nek eneng cedekono ladenono Allah akan memberikan Allah akan mencintai kepada sampean lho ngoten niku nggih niku termasuk waline Gusti Allah niku wonten didelikno karo Gusti Allah terus sing kesekian kalinya jiri onok papat uji anak nomor telu ya saiki nomor papat wa rajulun nan wong lanang ta'allama wa 'allama dadi ta'allama kang wa 'alima wa 'amila ta'allama kang gelem ngulang sapa rajul wa alimalan duwe ilmu sapa rajul wa amilalan gelem ngamalaken sapa rajul bi ilmi kelawan ilmune rajul sing nomor sekian kalinya adalah seseorang yang mau mengajar dan berilmu dan mau mengamalkan ilmunya wa wa kale utai rajul iku al alimu wong kang alim billahi kelawan Gusti Allah taala wa ayati hilan pira-pira tanda-tanda kekuasaane Allah istauda'a nitipaken sapa Allah Gusti Allah qalbau ing atin rajul ghoro iba ilmihi ing pira-pira indah-indahine ilmu rajul wasarokalan jembaraken sapa Gusti Allah sadra ing atin rajul likabulil ulumi maring nrimo ilmu fakhdar mongko wedya sapa sira ayu khol antu khalifa ing yen to nulayani sapa sira ing rajul
watu janibala nyentong ngedoi sopo siro ing rojul watat terukalan ninggal sopo siro ing rojul arrujua ing bali ila nasihati maring pitutur rojul. Yang kesekian kalinya adalah seorang yang mau mengajar, ta'allama, mau mengajar dan mempunyai ilmu dan mengamalkan ilmunya. Lho, nek wong koyok ngono kuwi meng piye cedekono. Takutlah untuk nulayani. Dan takutlah jangan sampai sampean ngedoi. Lho ngoten lho nggih. Dadi delok nae wong sing gelem ulang mempunyai ilmu temeniku ta'allama wa 'allama nggih. Dadi man ta'allama wa 'allama. Ta'allama ya ta'allam, ta'allama ya ta'allamu, ta'alluman. Berarti napa niku? Niku belajar nggih. Dadi warajulun ta'allama kang gelem ngaji sapa rajul mau menyerap ilmu niku wae nggih. Niku ta'allama niku mboten ta'allama, mboten ta'allama. Ta'allama niku maune napa? Ngaji. Wong sing gelem ngaji, wong sing gelem ngulang, wong sing gelem ngamalno ngilmune. Itulah kekasih Allah. Bagaimana? Fakhdar ayu khalifahu takutlah untuk tidak menganut kepada rasul tersebut. Jadi wong niku gelem menyerap ilmu dan gelem mengajarkan ilmu dan mau mengamalkan ilmu itu adalah derajat tertinggi daripada seseorang. Lho ngoten lho nggih. Dadi sampeyan niku aku Pak, papat wong sing bahaya dhewe, terus nomor loro ya kon ngedoi, nomor telu kon ngeloki, nomor papat kon manut. Niku ada 4 berapa itu? Ada 4 bagian daripada beberapa rajul iku dawuh sinten niku wau nggih. Dawuh sinten niku wau? Itu Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Jambiro niki. Sik dilungkas. Bismillahirrahmanirrahim. Semalam mongko nuli weruh sapa sira anna aslaz zuhdi setune asale zuhud. Dadi dasar-dasare zuhud iku apa? Iku al-ijtinabu ngedoi anil maharimi saking pira-pira perkara kang den haramaken. Kabiriha rupane gedene maharim wa shaghiriha lan cilike maharim. Ini ada tambah ya. Saiki ketahuilah bahwasanya asal usule utawa pokok dasar-dasar zuhud nek sampean badhe nglakoni zuhud jadi orang zahid iku adalah dasar-dasare satu adalah menjauhi sesuatu larangan-larangan dari Allah. Menjauhi sesuatu yang diharamkan oleh Allah baik itu adalah dosa besar maupun dosa cilik. Li'anna man la waro'a lahu yasihu lahu azudu. Li'anna man krono sedune wong la waro'a kang ora ana wiraiku maujud lahu kedune man maka niku kurang la yasihu mongko serasa lahu kedune man apa azudu zuhud. Sing sapa wonge gak wirai. Gak wirai ki piye? Nek ning kene jane wirai niku tarku subuat. Yaitu ora gelem mangan barang-barang sing gak kena asal usule harame yo gak kena. Terus napa? Halal yo gak? Yo gak kena. Iki halal apa ora? Mbuh. Iki haram apa ora? Mbuh. Lah olehmu kok ndi? Mbuh, gak ro. Nah niku wis moh iku subhat. Sing sapa wonge ora iso wirai maka zuhudnya tidak sah. Jadi dasar-dasar daripada orang zahid, dasar daripada zuhud adalah menjauhi barang-barang haram, baik haram secara besar maupun haram secara kecil. Terus yang berikutnya, wa ada'u jami'il faraidi lan nglakoni sekabehane pira-pira fardu. Arep dadi orang zuhud is penak-penakan ae apa-apa sing difardhokno Gusti Allah iku dilakoni yasiriha rupane gampange faraid wa asiriha lan angele faraid baik perdu yang secara sulit maupun secara mudah semuanya dilakukan sing mudah apa ya wudu barang ketoke penak iku sing angel apa
nyaur utang niku nggih wangen. Li'amna man la taubata ngoten niku. Tak napa niku? Li'anna man krana sedune wong la taubata kang ora ana tobat iku maujud lau kedine man. La tasihu mongkos ora sah lau kedine man apa inabatu bali maring Gusti Allah. Dadi wong sing gak tau taubat iku karepe bali ning ngene Gusti Allah, bolak-balik menyebut Allah Allah, bali ning ngene Gusti Allah. Niku la tasihu. Nah, sekarang fat taubatu mongko utai aran taubat wa ya taubat iku alqiyamu nglakoni utawa jumenengi bikuli hukuki robbi kelawan sekabehane hak-hake pangeran. Iku namanya taubat. Dadi arepe inabah, nggih? Okay? Arep inabah totalitas kembali kepada Allah itu tidak akan sah kecuali harus taubat dulu. Padahal yang namanya taubat adalah melakukan nglakoni jumenengi nuruti apa hak-hake Gusti Allah. Wal inabatu utai inabah wa ya inabah iku ikhrajul qalbi ngetokaken ati min dzulumati syubhati saking petenge pira-pira keserupaan. Yang namanya inabah itu ada mengeluarkan hati dari gelapnya sebuah serupa. Iskraguan atau dan seterusnya lah, pokoknya yakin nenggone Gusti Allah wis semuanya dikembalikan kepada Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Mbon jamenten sampeyan mawon nggih. Insyaallah mugi-mugi kula panjenengan panjang umur saged nglakoni ngaji malih berkumpul ngeten iki. Nggih. Sampai tuwek. Pun ngoten mawon Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على محمد رب العالمين حمدا يوفي النعمه ويكافي من شئت يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم لك الحمد ومنك الفرج وإليك المستقام منك المستعان لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم ارزقنا علما نافعا وارزقنا حلالا طيبا اولادا وذرياتا صالحين وامرا طويلا بركا وحسنا خاتمه اللهم نسألك العفو والعافية والسلامة ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولأستاذنا ولجميع المسلمين والمؤمنين والمؤمنات ارفع لهم الدرجات والضعف لهم الحسنات وكفر عنهم شرهم وادخلهم الجنة مع الأبرار يا عز وجل يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد رب العالمين الفاتحة نعم ngapunten segala kekurangan kula.